Isuk nek medun wayangan ora itik-itik-itik crit ngono lho sagah aku. Apa itik-itik crit Ancil? Ancil Galeng kuwi mau? Oh iya, Ancil Galeng itik-itik crit. Itik-itik crit Ancil Galeng. Ancil Galeng. Ancil Galeng. Seno-no-no Maka esok awan neng omah wis ora kerasa luyuran anggolek sing tak sayang cari bola bali toh. Nggih, Pak.
Nek wis nganggo busana Jawa kuwi sing alus. Sampun matur nuwun ki lho. Sabar, matur duwen. Aku ora kaya bakul ning pasar kae to. Nek niki ki nek ngomong apa ngomongin lulusan S2 kula ora yakin. Ora yakin. Niki lulusan sing patut ngeten niki STM. Ke STM. Sekolah Tunggu Manuk. Dadi ya. Sekolah Tunggu Manuk. Hubungane napa sekolah Tunggu Manuk karo bengok? Lah suarane lak bengok-bengok kulo nang gusai manuk niku. Oh, teng sawah niku to. Oh. Ayo ming tenan. Traan apa ditata kramane durung jangkep. Nggih. Lah biasa omongi apa basa kramane ngendika? Matur. Matur niku jauh-jauh. Aduh. Tadose nggih. Woi, das pundi keparipun? Oh, dadi neng kono ki kaya dene adoh nek dadi neng gunung-gunung. Rumahe jauh-jauh. Rumahe adoh tanggane. Woi, saka ngenduwi. Saka ngenduwi. Ngenduwi. Saka toli-toli. Ya orang ngono banget. Kene iki ya nek kok sing klino omong-omong adoh ngoten niku nggih enten. Tukang bakul obat nika lho. Nggih. Ngomongnya kok kadoan. Pripun? Batu mo, bat kadas, bat kudes, batu roek. Apa kelopak? Batu rek nika lho, batu rek. Batu roek. Iya, niku nek teng pasar ya sok nemoni ngoten niku kok panjenengan. Iya. Pancen yo bener. Lha ora penak sing kari dhewe kuwi mau nok. Batu ruwek. Eh aja dihafalke. Iki anggere nek barang anu mesti dihafalke terus kok. Nggih sining kan pengetahuan baru. Wah, wong ini wong kocrok tenanane iki kok. Kocrok napa kocrok? Kocrok pinter. Ya pancen kok. Elisa kocrok. Ya pancen kocrok banget. Tegese Elisa pinter. Elisa kocrok banget yo. Wong gampang diapusi tenan. Makasih yo, Pak. Iya, cah kocrok. Kocrok kocrok lho. Iya. Dieling-eling lho. Dieling-eling. Lho kocrok. Kocrok ki pinter. Nggih. Iki, Mas. Sampean ngajari ngono iki sesuk nyemberi nang aku. Nggih, Pak Seno niku nggih kocelok banget. Kula seneng dalang niku kudu mikir-mikir macam-macam, mesti mikir wiyaga, mikir wayang, mikir lakon. Niku kocelok banget niku. Kepintaran itu harus kocelok. Iki aku nesune ora karo Elisa. Muringe karo sampean iki. Aku sampean ngajari elek. Sah. Nggih. Kocelok iki ora pinter. Kowe aja manut lambene kae. Salah. Kocrok iki padha karo wong kurang apa ya? Kurang waras rada miring. Oh, edan. Dalangku ora edan lho. Aku ya ora edan. Kok mau padake edan? Modar ora. Sing ngomong edan iki sapa? Lah, kocrok edan. Mau ning ngomong aku kon kocrok. Muni kemo kocrok wae edan. Ning ngomong kocrok adalah pinter. Lah iya. Ses aku wis sombong Elisa kocrok, dalange ya kocrok. Berarti sama dengan Elisa edan, dalange edan. Muni ku kocrok ora edan. Oh. Salah yo. Salah. Berarti aku sing salah mengaplikasikane. Oh, kandhane kocrok kok ngeyel. Piye to, Pak? Wah, siloko iki. Wis pokoke anggere entuk manuk beo iki pokoke tergantung pertama kali kita melatih bagaimana. Ditenan. Lah iki tak latih apik-apik bareng tekan kene kawur sampeyan dadi iki sesuk embase teng kula mesti yakin. Iya. Aja lho, aja. Sing kuwi mora entuk diucapke ya. Berarti salah toh? Salah. Tenan lho. Mengko aku nek ngonekke dukuh barang kocrok piye? Wis malah mbok bolan bareng. Ora pareng. Ora pareng kok pareng. Padahal karepku pinter. Ya. Pinter. Pinter maksudnya. Pinter ya apa jawane? Pinter kuwi pinter. Pinter bahasa Indonesia pintar. Basa jawane? Pinter ki ya pinter. Oh nggih, lantip. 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 Sing lantik wasis. Wasis. Nah, lu nek basa Jawa ora patek angel, sing angel iki bahasa Indonesia. Oh, malah angel basa angel, wong aku karo saya kuwi wis bedane adoh kok. Aku karo saya. Beda. Lho, padha. Ah. Adalah ini aku beda. Saya. Aku. Ai. Aku adalah gareng. Lho, ini aku. Iya. Terus kalau saya? Ya karepmu, wis apa ora mudeng ora urusan. Kalau aku? Aku mikir uripku dhewe kok. Aku adalah gareng. Kalau saya? Lho karepmu kowe iki sapa? Kowe mu kok ngomahke anake sapa? Aku ya iso. Piye? Ana bedane kowe karo panjenengan? Bedane ya padha. Ya padha. Kowe. Kowe. Kowe basa ngoko. Ngoko. Panjenengan basa krama. Krama. Wis. Terus
Iki blonge ngendi? Ya ora ono. Gak ngeblong apa? Ya ora ono. Pembedaane oleh Elisa. Elisa sok ora ketemu akal. Ya bedane iki karo panjenengan ya ora ono ya. Tenan ben. Padha wae. Ah ning aja ngunek kocluk lho saya. Mboten. Wis aja wis iki dibuang sing. Kocluk iki basa ngoko to? Heeh. Kramane kocluk apa? Kramane mudhar ora wae. Bocah ini bocah lanet. Takono sing takono sing ngarani kocluk pertama kuwi. Iya. Piye? Menjari ngajari kocelok bahasa ngoko. Ngoko kromone kocelok apa? Wicaksono. Jadi Pak Dalang ki asline Wicaksono. Wah pancen njaluk dikrocok bendu tenan. Wicaksono. Pak Dalang Wicaksono. Wis sing khusus kocelok iki pokok ilang ono ya. Oh iya. Ki carane ngresiki ngendi piye carane mbusak nyetip nang ngendi? Ya tak setipe dhewe kok kowe nyetip. Aja dieling-eling ya. Nggon kocluk iki aja mbok iling-iling. Iya, ora. Iling-iling wae nggon ancel galenge mau ya. Yo, manuk ancel galeng. Ah, bari nang ancel galeng meneh. Iya. Ancel galeng kuwi ora kocluk to? Ora, ora. Penak kok kocluk. Isuk nek medun wayangan ora itik-itik-itik crit ngono lho sagah aku. Apa itik-itik crit ancel? Ancel galeng kuwi mau? Oh iya, ancel galeng itik-itik crit. Tik-tik crik ancel kaleng ancel kaleng ancel kaleng ayo iki saiki nek arep mulih wae tak penging mergane ben belajar Jawa malah diblasuk-blasuk kene kene lho pokoke kowe entuk bali ning toli-toline nek wis pasah basa Jawa ya wis paham dadi ben ora salah pinaham nggih ya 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 wah jane lak tenan ya bener lagune karyane Yang Cokro Warsito. Wo yo. Nek Jawa Tengah kagungan Kinarto Sabdo, nek Ngayogyakarta kagungan Cokro Warsito. Wo yo. Abe wis kundur nang kasedan jati mingkari tinggalane panjenengane. Ya kuwi wujude tembang-tembang kaya iku ya apa kuwi iki mau. Wo yo. Abe yo mak iya. Ayo Tin diwangi Tin. Yo mudhun. Monggo Mbak Tatin. Ya. Ngatos-atos lho Mas Kereng, Pak Kereng kalih niki sinten. Lho iki. Lho wis mbrakoti wong apa piye kok atos-atos iki? Nggih, bahaya niki galak, rada galak. Oh, galak. Tapi rada budek. Rada apa? Budek. Budek apa? Budek, mboten niki. Budek ira krungu budek. Budek. Budek ora budek. Nek budek kuwi obat ngelu. Botrek. Nggih, enten apa? Parkir. Niki kula kendhagel napa kan parkir? Mbok maos niki, nggih. Nggih, mbok diwaca dhewe ora iso. Nyuwun kawigatosanipun. Nggih. Mobil APV AG 1274 YD mohon digeser, ya. Digeser iki piye? Dipindah. Nek digeser ya nyurung ngene, sone maju mundur. Mohon supire mlebu terus nyetater terus ngetretke terus mindah montore. Nggih, nggih. Rasah esmosi. Ora esmosi kudu cetha nek ngomong karo kowe iki. APV AG 1274 YD. Hitungan ketiga tidak segera dipindah mobil dinyatakan hangus. Kaya torpres wae. Oh iya. Mobil ping mindah anu kok ngilangke mobil. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mas Kareng. Derek kenal asmane Mbak sinten? Kula asmane Pon Mari. Lah sesek napase? Pon Mari. Lah lipere? Pon Mari. Nama. Nama? Nama. Oh nggih. Ya, nama siapa? Nama saya Gareng Tralala. Nah, bingung kan? Kuwi merekku. Jenengmu. Jenengku? Ya. Arep kenalan. Salaman sih. Ya ya. Tatin. Tatin. Heeh. Tatin daleme ndi? Daleme ora tak gowo. Alamat. Alamatnya Sentolo. Sentolo iki ndi? Konoe. Oh, ala Sentolo. Lan Progo, Kulon Progo. Lah iya numpake bis saka kono terus rono ngono. Sentolo Kulon Progo. Yeah. Statuse wis garwa wis putra apa? Lah ngopo tekan-tekan narek ngopo? Lho, gen kenal. Nek wis duwe bojo ngopo? Ya wis. Nek urung? Heh? Nek urung? Ya goleko. Mbok golekke.
golek ki kene golek dhewe angel kok golekne. Wong ngono golek dhewe mau beda keyakinan ngono kok. Iya. Mbak Tatin. Nggih. Oh, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Dari mana? Dari Santolo. Santolo kuwi konggone Santoloyo. Santoloyo. Ora wis iku malah klebon anyar neh iki kok. Santolo. Santolo, Santolo. Mandek Santolo wae. Iku klebon. Iku malah sing nyuci malah kok keng kangelan iki kok. Mbak Tatin. Nggih. Ngaturke tembang apa? Lan apa? Nah, kudu halus, kudu sing baik. Nek ketus, kuwi yo ketus. Kuwi nek ketus, ketus. Eh, kowe iki ngomong apa? Kowe iki kok sa. Wong Mas Gareng iki ape-ape kok tok arani kentrus to. Ketus, ketus, ketus ki piye ning ngomong. Ning ngomong ketus ki lho ketus ki. Atos. Atos. Ketus. Atos. Heeh, oh, kudu lembut sing baik disayang. Ora nek saringane kok endi saringane tak lembutke. Kok saringan iki sing bodhek sapa? Sayang disayang. Piye? Disayang Tatin, sayang yang menggemaskan ngono. Bukan mokre mok nyayangi piye? Oh, ora maksudnya sebutan. Acara. Coba engko ben diapiki kok. Bocahine ndi to? Rene to, Naren to Rene. Lah ora ngamatke arek omong enok. Diajari. Tatin yang menggemaskan. Tatin yang menggemaskan. Aku harus ngomong bahasa Jawa tapi aku ya bingung. Nah. Baleni, Tatin yang menggemaskan. Tatin yang menggemaskan. Kowe ning endi? Tinggale. Lho matamu ra ki nang kene no kok iso nang endi lho. Tinggale nang endi? Tinggale nang endi? Tinggale nang endi? Tinggal piye to? Tinggal piye to? Tinggale. Omae. Omae. Omah endi? Omah endi? Omah kok dadi aku ta sing ngumbet? Wis kowe tekono dhewe wae, tekono dhewe. Wis tak kono. Kan aku mendekatkanmu pada Mbak Tati. Nek aku wis kenal ya. Cahayu. Nggih, pripun Kang Mas? Bener daleme Sentolo. Nggih. Wis ya, ngono to. Nek ngono lho maksudene. Dadi iki dengan harus dengan kelembutan. Iya. Kasih sayang. Kira marep nembang ke apa Cahasu? Kok Cahasu? Wong Jawa ki nek ayu banget iki azu dadi kanggo saringan. Cah azu ngono. Tapi asu ngerti ku ki anjing e kirek. Mboke kirek kuwi azu. Berarti nek kowe ngomong azu ning patatin kowe padha karo mandakke mbatatin karo kirek karo mboke kirek. Ora asu ki dudu. Dudu. Azu. Azu. Ayu banget dadi azu. Oh. Kok iso ayu banget iki azu. Nek kaya ngene kirek pratari-cari cah dhewe iki kok senengane. Cahayu arep nembang apa? Nembang apa? Apike nembang apa? Apa apa apik, apikne bubuk. Kok arep bubuk lho. Banjur nyang-nyangane bubuk ora. Kok rasa kedep-kedep ngomong ta? Heh? Nek omongan mbok ngematke sing ngene rasa ngene-ngene ngene. Lho gareng iki motone kira. Apa kira? Lho aku nyawang apa? Nyawang mripat. Lah salah. Lah apa? Sing tak sawang irung, gareng matane kira. Aku nyawang apa? Irung. Salah. Lah apa? Sing tak sawang lambe. Gareng matane. Kero. Aku nyawang apa? Lambe. Dudu. Lah apa? Sing tak sawang gulu. Gareng matane. Kero. Aku nyawang apa? Dada. Nyawang apa? Dada. Betul. Lah, jalan dada kok ora kero. Lah, terus mari yuk tekan kono mari. Kuwi nek entuk dada matane bener. Bener kok. Bagus. Soalnya kan nyawangku terus lorong iwanengen jadi pas. Karepe tekan kono. Jadi pas kono ki ora kira aku. Ora kira. Wong iso lho pas lho tutup ketel lho. Ana tutup ketele. Alah wis. Ku mbok go paitan ning kono kok malah senek dukani karo Pak Engko. Mboten ya. Ku terus nawani Pak purun tutup ketel ngono kok malah bahaya. Wong nek tutup ketel. Eh. Woi. Apa tuh? Apa? Kalau mau manol, jangan lagi sindan pemanol pasar Darjo tuh lagi. Sampai nampun sembrono nih. Pripun pak? Niku teng rombongan dulu niku. Anu gali ini sinden gini ku. Bukan mata ini uang lagi. Bukan, tadi sinden maju kau Elisa terus liane niku nak entuk saweran mesti pajak deh seket. Wow. Gento niku hati-hati.
Dadi tukang adol. Wah, niku. Niku sing lanang niku nganti kuru banget. Nek metu saka omah ming ndastok niku. Pengen dadi ndastok. Hah? Pengen dadi ndastok? Ora, wis cukup lanang kamu kewe. Aja menyakiti orang lain ya. Iya. Wah, jame apik. Kaya jam yoga. Eh, jam yoga? Ngapa lho, ora duwe ta? Jam kudune tulisane lah ya Alba Poseiko. Lah iki apa? Karsono. Jam tulisane Karsono. Aku selama iki ra ngerti nek jenenge Karsono. Jam tulisane Karsono. Apa bener Karsono ta, Sa? Lho, wacane udu ta? Dudu. Gareng matane. Kero. Ngeyel. Coba. Coba tin. Lek kon maca jamu templekno dodo sebo, ora matane bener. Piye? Bener ora? S-U-S-U orang ngarepe E ya duwes rana S ya ya neng kono dadine Sukarsono dadi Sukarsono alon-alon tau wong lagi ar di blongke kok iya ar nyekar nopo mbak Tatin nyekar ki majite sopo lagi nembang oh iya nembang nembang kok nyekar iya nembang. Nembang. Anten pamundutan apa, Pak? Iki pamundutan mau puyapa kuwi karo sing nyuwun pojangkune wis diaturake. Ya. Wis areng lipur warga masyarakat Mojorena kanthi tembangmu apa? Tembangmu ae sing kowe apal. Ya. Arep nembang ape-ape nek ora apal yo malah dadi ra kepenak. Sing apal terus sing kompak wis kuwi mesti penake. Nah, ya. Pokoke anggere apal, kompak mesti penak. Rung mesti ya. Yo. Yo. Lah iya. Kali janjine. Yeah. Kali janjine? Iya. Yeah. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak jajan sate asu. Eh? Lah piye? Kowe ngajak ning Tawangmangu. Lah iya teko Tawangmangu terus jajan sate asu. Kulit mangkeloni, mangkeloni. Piye to? Lah piye? Piye sah? Mangkel aku mangkel. Lah iya mangkel mergo gak dikeloni kuwi. Alasane mikirku. Gareng matane. Ra ono hubungane karo kero. Su. Yo, bawane sik. Nggih, enter bawane ta. Yo, Nduk. Tatin, Ndek Tatin. Nggih. Dina Minggu. Aku wes ora.
joget mu dipaske. Dipaske. Tibane ora pas ngarep ngono kuwi. Oh, salah. Dipaske pas. Larake nepno, mau bar ngene, mosok yo ngene dhewe. Ah, wis soalé kulo. Ketukane. Anu pikiranmu wis kebak ancol galeng mau apa. Oh iya iki. Dadi mandeke mengarep trit ngono. Ora jane iku ancol galeng. Apa to manuk nomel jane? Heh. Jane manuk apa? Lakon sing ngomong kuwi aku yo urung tau weruh. Aku radong tren lho. Tak kirimi gambare, engko. Ana gambare to? Wis pokoke engko WA aku lebokne WA-mu engko tak kirimi gambar. Ning Google ana ra? Heh. Ning Google ana ra? Tak ketik yo. Ancel galeng ngono. Ora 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 ora. Ora, ora. Ora enak, engko malah metune merpati engko malah ana aja. Ya, mangga. Yo. Jan-jane kowe iki. Nundang tundur ke. Oh cepet. Genura oh, kaya apa mau? Apa Ancel Galeng? Langsung tanggap deh wis. Asale wis di memorine wis ditulis Ancel Galeng. Iya wis ben ora. Sesuk nek bali ning Sulawesi ora golek manuk kuwi lho, saya ora ana ning kono. Mboten nonton Ancel Galeng. Ana ning Anoa. Nggih, Anoa, tapi niku dene manuk. Niku kados ngaten iki. Anwar ada tidak? Oh iya. Apa? Aku mau padak apa? Anwar. Manuk tau wi? Oh manuk. Manuk ya bener manuk sing bagus banget kuwi Anwar. Oh. Sing cakep kaya podang kuning. Anwar iki bagus. Iya. Pak Dalang? Pak Dalang ora patiyo Anwar. Sing Anwar pagareng. Piye ngopo? Asline Anoa iki opo to? Gampang kowe ora ngerti aku duweng kono kok teko aku lho. Anoa kuwi bagus banget, larang banget, wis larang saka podang kuning karo Ancel Galeng. Aja ngapusi. Aja ngapusi. Ora mboten. Anoa iki opo? Anoa bagus banget. Engko tak kei ngerti asline Ancel Galeng iki opo. Ya engko ijolan ya. Aku ngandani Anoa, kowe ngandani Ancel Galeng. Anoa iki opo sih? Mengko esuk. Aku pengen ngerti Ancel Galeng soalnya. Jalukku saiki nek esuk keturon aku. Emoh, ya saiki kududu Ancel Galeng sikit lagi tandane Anoa. Ancel Galeng kaya ngopo? Urung pengen ngancel, urung pengen ning galengan kok maksudnya kok. Urung pengen ning galengan kok. Ayo tutuke sik, tutuke sik. Iya. Dirampunge sik. Yo. Jan-jane kowe iki. Lestari.
Mbak Tatin saka Suntuk, Suntuk Soloyo Lestari Handayani Sentolo. Sentolo. Sentoloyo kowe. Sentolo menika laladan Ayuja Kulon Progo sak kulon Kaus. Nggih. Ngopo? Iki terus jenenge pesawate nyamber to terusan. Ya itu iki mau ancel lorong-orong. Oh, anceli macam-macam. Nyamber ndas iki ya. Iki mau jane ana sing nyuwun Mbak Tatin nyekar sesi deman. Wo, saka PWKS Wonogiri Badak Family. Oh iya. Monggo dijoli. Heeh. Aja ro Tatin untak gawake pemain ketoprak. Iya. Sopo? Rewani mesti gayeng. Oh iya. Engko si Den Mas Broto iki dukuhe pugeran anike suminten dadi engko men dioyok-oyok rewani. Iya. Ngono ya. Ratin ora gayeng Tatin iki wong jireh. Iya. Ming anule jera-jeri tok Tatin. Titik-titik anggere ditemek kayane. Hei. Sing marahi apa penonton iki do tergila-gila iki ya le. Barang ra gelem kok dipernahke yo. Ya, alon-alon mak. Ngaturke apa sih? Lah iki sing ngono panyulan Mbak Ika Suhesti mau diaturake. Ya. Luar biasa iki. Podang kuning karo gubuk ayu kok ditum. Ya. Monggo jumeneng Mbak Ika. Wah. Ya. Mbak Ika, Mbak Tatin, Mbak Elisa yang mengiki. Ya. Kok ora ana sing nyuwun sluku-sluku bathok sing nyekar Mbak Wahyu saking Semoyo. Soale kene nembang sluku-sluku bathok iso kuwalik. Kuwalik piye? Usluk-usluk. Sluku-sluku. Kula seneng usluk-usluk. Iya. Ayo ik diaturake. Pamundutane sinten, Pak? Piye? Pamundutane sinten? Pamundutane se. Kok teng slebar ora karo-karuan iki. Ora ana tulisane. Okay. Oh, Pak Temu Hartadi. Pak oh iya. Temu Hartadi. Temu Hartadi. Dipinangkane. Iki kakange Temu Ireng. Adine Temu Poh. Apa? Adine Temu Poh. Temu Poh ki apa? Ya jamu. Temu Poh ki jamu apa? Nek ngerti ku Temu Ireng, Temu Lawak ku jamu ora ana, jamu Temu Poh. Enten nggih. Ora ana. Weh ngeyel. Dinggo tambah apa Temu Poh kuwi? Di biasane dinggo nggawe gudangan. Lah jenenge kudu jamu kuwi lawuh kaya. Mboten ya kaya empon-empon iki lho, kok ngeyel to? Empon-empon. Empon-empon ki jamu iki lho, Pak. Ning aku lu tau sak suwene aku cilik mbiyen sok dicekoki emakku. Heeh. Mergo awakku mbok iki ora gelem mangan. Tekan semene iki lho tau muruh wong nembung. Napa bu jamune Temu Poh ngono ro ngono. Ya sesuk tak gawake. Nek Temu Ireng, Temu Lawak. Ora, Temu Poh ki apa? Nek Temu Umpang malah wis tau ngerti. Jamu apa nek kuwi? Ayo jamu sehat. Oh, mulane jenengan ra sehat. Ah ngomong mergane kok ra sehat? Ora tau. Mayo empuk wis ora usah dirembuk kuwi tenan. Temu Poh kok. Iya. Ayo. Ora ngayel lho. Leran aku ge iso. Ngantuk? Bobok apa? Nyondo mayang. Tandangi tenan. Wong kon wayang kok malah ngantuk. Sembetengan. Udek-udek macan turu. Ah. Mboten. Napa niki? Bubuk asmara sih. Aku iki spesialnya gubuk asmoro kok. Ya, kayak tuku jamu Temu Poh. Rasa tuku, sesuk tak gawak ke. Ya iya, tak delok kayak ngapa orang no jamu Temu Poh ya. Ngeyel. Mbak tak kono piyai pegerani ini, tuku mesti Temu Lawak, Temu Ireng. Terus apa jenis ini? Deg-deg cacing. Weh, kenapa jenis deg-deg cacing? Aku mau ngerai, doyan mangan ini jenis deg-deg cacing. Nyingkar nyingku
digeletek. Tetep aku sumeng iki tetep matane kaya kraket. Kae lho, tulisan kae lho, ada kamar kosong kae lho. Walah. Marai ngantuk napa niku? Ha iya, kae anggreme ngendine weruh kae terus. Kaya ndangar rono. Kulino. Apa-apa? Wiwitane bayang aku nang jero ras diani kasur wah saya nggus lonjor nang air jama-jama. Ya. Ling yen ke mutan layangan lelampahan kangka wuri tresno tulus natyan nengku bukas moro ya nenone nanone nano ya mangga Oh.
Sampun, sampun. Ya. Anura, saweran ora. Hah? Jaluk saweran ora. Ya njaluk. Jaluknya tak kei iki iso didomong sak rombongan. Insyaallah. Lah piye gelem apa? Ya ora apa-apa. Wis ora apa-apa yo. Nyetak tambah siji. Matang ewu. Kabeh to, Pak? Kabeh piye to? Lah kancane oman apa? Lho. Iki semene iki karepe dienggo sak rombongan. Oh. Sinden iki matange 10.000, nglawit 2.000, 2.000. Terus esuk-esuk ora bayaran. Iki nggo tuku apa nek 10.000? Wis saentuke, kanu temu poh. Temu poh. Hah? Ha, bocah kok demenake semono kok ditampani. Pak. Ikhlas. Eh, nyo tak tambahi. Loro meneh. Oh, piye? Orang gereleng aku kalau bapak ikan sik maringi sik beringosan ya mau. Jadi, ya Allah. Oh gitu. Di kendeli ini loh. Iya, ini kita kelikin kayak gini. Tak, ujno, tak tambah mana sah. Oh jauh khawatir bapak, aku naik karoko ini kurang piye. Biuk petutuk. Oh yang ngeri sekali tak biuk ini mesti petutuk. Iya, ya. Apa lah. Apa ini pak? Wih tegel, naik kuih saja aku tegel. Siro, lupa, mau 6. Siro kuih? 6. Siro, orang aku pengen 6. Rolas saya bu. Awe sampai. Yo nek melbu kamar mandi yo pengen 6. Ah yo. Maya. Bisa aku. Yo. Bajur ngejak kowe. Apa do itu ya aku limbu kok. Ayo yo rapopo nak yo. Mau gubuk asmoro diaturake Mbak Sopo Mbak Eka. Oh yo. Gendari.